Oh, menungso ora tatanan. Werkudara karepane karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Karepane karo kadangmu tuwa dhewe. Karepane karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe cangkem kowe. Lho, aku ki wong tuwa temane iki. Aku ki wong tuwa, aku kadange Nata Sembadra. Kowe rak wis takon bali. Aku wis ngomong karo kowe kalah dhisik tekamu karo Nata Mandura. Wah. Eneng kene jroning paperangan kuwi ora ana kalah dhisik apa kalah keri. Anane mung mukti apa mati. Urip apa ora urip. Wah, menungso ora tatanan. Werkudara ora kena tak pringgake becik. Ora kena tak pringgake becik. Kowe mung takon bali supaya ora sangayonake Sembadra. Wah, tuwak cangkem. Wah! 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 Werkudara setan. Wah! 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 Waduh, waduh. Wah, iki arep mendho apa ora? Si arep nesu-nesu apa ora? Wah, Setan. Setan. Setan kowe Werkudara. wah, ora bali, ora ngalah karo Werkudara aja takon wak deplok dada. Setan. Setan. Jagat pangestu karo wayah para jagat Koko Prabu. Piye Kresna? Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika padukan sing Koko Prabu. Tumuli kula midhanget suaripun sangya para kawula samya cingak bilih wonten ingkang sowan. Mboten mangling menika maratanipun kadang kula panenggak nggih pun Werkudara. Wila jagat pangestu karo wayah para jagat. Kresna wonten timbalan dangunan praptane Werkudara. Mbok menawa wigati ingkang bakal diaturake dening kadangku Bratasena. Mbok menawa praptane diutus dening Yayi Prabu Puntadewa. Ning ati-ati. Tak jaluk sing ati-ati. Merga mesti Werkudara ngene didhawuhi dening Yayi Prabu Puntadewa mesti mengkon nglamar karo Sembadra, mengarep mboyong karo Sembadra. Ngati-ati, ngati-ati. Sembadra wis tak pesen. Inggih, dipesen kaya napa kemawon lho paduka mriku. Dangunan Kresna. Inggih Koko Prabu kula atur lengganggang sekeca kaya ora kurang prayoga. Kresna. Werkudara kadangipun Kakang sakwise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi raharja sapraptane siadi ana ing praja negara Dwarawati. Werkudara Wah. Slitheng kakangku ya. Kresna kakangku ndangu nglawan sowane Werkudara ana ing praja negara Dwaraka. Kresna kakangku. Selamat tekane Werkudara nggonku sowan ana ngersamu. Ora ana alangan swiji apa. Ado saka Rubinto durga mendak kala sirna. Ya mung aku ngaturke basane Werkudara wae tampanono jlitheng kakangku. iya Werkudara. Tak tampa rawat pangestunipun Kakang Mbah tampanono Dimas. Yo, tak gegem dadake jimat. Prayoga nunggonmu nunggu. Kaya wis ora kurang prayoga nggonku sowan ana ngersane tresna kakangku. Werkudara padha raja sapraptane Dimas Werkudara ning Praja Negara Ndrawati. Bratasena. Baladewa kakangku. Yo. Wah. Salah papan kowe. Lho, salah papan lho piye? Baladewa ki mapane ning jejer Mandura. Iki jejer negara Ndrawati. Kowe kok kelithian turut kene. Lho. Pun Kakang iki duweni wigati ana ngersane Yayi Prabu Kresna kok aku ra entuk. Aku duwe wigati sing arep tak aturake ngersane Yayi Prabu Ndrawati kok aku ra entuk kratone kene karepmu piye? Wah. Aku ki yo guru genahke ora sah puring-puring. Ngono wae kok sares santak. Koko Prabu mbok kula aturi sare wong Werkudara mriku pancen senenganipun srogal-sroga. Srogal-sroga lho pun Kakang ki dayah. Sampun. Sampun to Koko Prabu. Walah jagat pangesungkara. Bocah gitu kok wis nganyelke. Prayogakna Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga. Kakang Mas kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas. Bungkek iya.
tak tampa ora lewat pangestu kuwi tampan nono niki sampun sanget anggen kawula pundi mboten langkung prayogian nggih ganti nenggah arawuh wonten Praja Negari Ndorowati yo bungkik kaya wis ora kurang prayoga Werkudara Kresna kakangku apa gawe kaget sotaning pun Kakang Siadi ana wigati apa teka suwananing Praja Negara Ndorowati Kresna kakangku Werkudara piye yektine praptaku rene aku mung arep matur yen to aku sejatine bingung marang kanan Praja Negara Ngamarta sing kumplang mergo wis ana 3 candra negara Ngamarta ditinggal dening kadangku Jlampruk ya Janaka malah anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa uga padha lunga wah aku bingung malah aku yo arep nyatake apa pancen bener yen to adhiku Wara Sembadra bali nyang Ndorowati ana ngersani Kresna kakangku ya jagat pangestu karo wayah para jagat Werkudara apa ya pancen bener kadangmu ya kadangku Wara Sembadra wektu dina iki bali mulih ana ing Praja Negara Ndorowati wah nek ngono pancen bener pawarta sing wis tak tampa mergo ngene Puntadewa entuk wangsit yen to sing padha lunga bisa timbul ana ing Praja Negara Ngamarta meneh Janaka bakal bali nek Praja Negara Indraprasta kalamunta negara Ngamarta tinunggon dening kadangku Wara Sembadra mula praptaku ana ing kene aku arep mboyong kalawan kadangku Wara Sembadra aku arep mboyong karo loro ireng tak gawane ning Praja Negara Ngamarta ben mengko sing padha lunga sing padha uncat sing padha nilar Praja Negara Indraprasta supaya iso timbul bali meneh Kresna kakangku ya jagat pangestu karo wayah para jagat Werkudara Kresna kakangku piye wah bareng kowe tak dangu babar karo iki lha kok sajak katon rengu cawus gayamu ning apa pun Kakang iki bingung Werkudara bingung lire piye merga rawuh Kaka Prabu Baladewa ana ing Praja Negara Ndorowati iki uga mbutuhake kelawan Wara Sembadra Baladewa arep boyong karo Wara Sembadra iya arep dilamar wah arep dirape karo sapa kadangku Wara Sembadra bakal didhawuhake dening kadangku Yayi Burisrawa wah Kresna kakangku Werkudara piye yen to kowe manut ature Werkudara Sembadra ora sambuwenake ngersani Baladewa kakangku lho prayogane mbok wenehke ana ngersani barep kakangku ana ngersaku bakal tak boyong ning negara Ngamarta mergo mesake kanane Puntadewa mesake kanane barep kakangku mesake kanan Praja Negara Ngamarta sing wektu dina iki suwung kumplang ditinggal dening Panengah Pandhawa anak-anak Pandhawa wis ana 3 sasi padha lunga duminggat sageleme dhewe mula kang saka kuwi yen to kowe sing ngaku kadang karo kadang-kadangku Pandhawa wah Wara Sembadra wenehna karo Werkudara boleh kakangku apa boleh kakangku apa Werkudara menungsa ora tatanan Kaka Prabu laturi sareh piye pun Kakang takon sareh sing kepiye nyatane Werkudara tak dangu ora Semar sing prayoga ora ngebenake ati le Semar Werkudara nek Semar ki mbaya sing apik Baladewa kakangku apa nek si Adi kena tak pringgake nek si Adi manut nglawan mun Kakang kowe bali wae bali piye bali wae teges kowe rasa ngayonake kelawan Wara Sembadra merga wektu dina iki Wara Sembadra ki wis bakal tak boyong wis bakal semedya tumuju sawanane Praja Negara Mandaraka bakal tak jawabake karo kadangku Yayi Burisrawa wah Baladewa kakangku pratamu ana kene kuwi yektine ora nayuk yani sartane ora ngepenake atine Werkudara lho lire piye ngerti yo Sembadra kuwi wis dadi bojone Janaka Sembadra kuwi wis dadi garwane adhiku Arjuna Sembadra kuwi wis dadi garwa Maduwara wah lah kok malah wektu dina kuwi prapta ning Praja Negara Ndorowati
arep boyong karo Wara Sembadra arep ora apike karo Burisrawa kowe ngerti kuwi bojone wong padha lho bojone wong kok nek ditinggal karo bojone mesti wae sing wedok duweni kalodhangan ati sing wedok mesti duweni lodhanging manah lodhanging pikir lodhanging ati mula arep tak boyong tak dhawuhake karo kadangku Burisrawa Baladewa kakangku Werkudara piye wong arep rabi meneh ki petungane loro piye siji wis ora tresna karo garwane loro garwane wis ora ana teges garwane wis mati ya wis sedo wala Janaka ki urung mati Janaka isih tresna karo Wara Sembadra Wara Sembadra ya semono uga isih tresna karo Janaka lah kowe delangap-delangap ucapmu nyatake yen kowe arep boyong karo Wara Sembadra arep to rapik karo Burisrawa yen to boyong bimbing tokon mapan ing Madura aku ora ngopo ora tah dadeke perkara ning barang aku krungu aturmu jarene kowe arep ngrapikke Wara Sembadra karo Burisrawa wah Werkudara ora trimake lho Werkudara tekamu wis kalah dhisik tekamu wis kalah dhisik karo tekanipun Kakang yen to pratamaning Prajanegara Ndrawati luwih dhisik timbang Prabu Baladewa aku ora apa-apa Sembadra boyongan atur urusan Yayi Prabu Untadewa gawane ning negara Indraprastha aku ora ndadekake perkara apa nanging gandeng pratamu ki wis kalah dhisik karo Prabu Baladewa mula kowe ngalah Werkudara ora bakal ngalah yen to durung kumlundung jagane Werkudara wah Kresna kakangku Werkudara piye papesthake bae yen to kowe ora menehke Wara Sembadra karo Werkudara aja takon dosa aku ora sudi nganggep Kresna kakangku kuwi dadi pujagane Pandhawa aku ora sudi jlitheng kakangku kuwi aku kadang aku ora sudi ngaku kadang karo kowe malah yen to ngasih Sembadra to menehke karo Baladewa arep dirapike karo Burisrawa apa kelakon ana ratu rak kecek ndase dekonmu mlocot kuwi menungso ora tatanan Werkudara aku ki kadange pambayon aku kadange tuwa Wara Sembadra aku iki duweni wewenang mlebu asesana kadangku Wara Sembadra lha kowe iki sapa kowe dudu wong duweni sambung getih karo Baladewa kowe ora duweni sambung getih karo Wara Sembadra kowe dudu sapa-sapane lara ireng lha kok kowe arep mlebu asesana arep cawe-cawe perkara iki wah tak takon karo kowe Sembadra kuwi sapaku Sembadra kuwi sapamu Sembadra kuwi adhiku lara ireng kuwi kadangku aku kadange Wara Sembadra Sembadra kuwi adine Werkudara Sembadra kuwi bojone Janaka lho bojone ra mbiyen saiki ya bojone mbiyen saiki Koko Prabu atur ora iso sareh Kresna ora iso perkara iku kudu tak rampungke wah Kresna aja to pisah perkara iki arep tak rampungke Werkudara sing sareh si Adi kena tak kandhani apa ora perkara iki ora bakal rampung yen mung dienggo gontok-gontokan pancen sing tangkah kuwi mergo bengi iki lakone lucu semu tur akeh gontokane Kresna Baladewa kakangku wah kowe ngalo Janaka kuwi dadi bojone Sembadra kuwi sing bojone Janaka bojone rak mbiyen saiki Sembadra ditinggal lunga karo Janaka apa kelakon dadi bojone apa kaya ngono iso disebut bojone apa kaya ngono kuwi pantes Janaka kuwi bola-bali minggat bola-bali lunga bali mesti nggawa wedokan bali mesti nggawa wanita liya mesake karo Wara Sembadra wah apa kelakon ning ratu kepuk rucak polondase apa kelakon ana panegah Pandhawa tak jajah nenggala diajane Koko Prabu kula aturi sareh sampun to menika wonten ing masewakan mbok sampun aja Werkudara mbok ya aja kaya ngono wah kowe melu-melu sisan ngaturke dosane ana ratu ireng lundeng taida-ida Werkudara sareh ora iso Koko Prabu sareh ora iso Werkudara ora iso wah kowe ngakon aku sareh bisa brek cubles kuku Pancanaka cublesen nyo iki ning masewakan aja kaya mangkono Kresna aja mbok pisah Koko Prabu saged sareh napa mboten Koko Prabu saged sareh napa mboten cobi to perkawis niki kedahipun dipun rembug kanthi ati sing adem kanthi manah ingkang tentrem ingkang ayem pikiran ingkang jenjem nawi dipun penggalih dipun rembag kanthi srana kados mekaten menika benjang menapa le rampung coba to yo penjalan menika tiyang sepuh
Werkudara aku ya tak kakon karo kowe iki jane bocah apa wong gerang? Bocah. Lho. Kula tangkah bolo dewa tajak geger ning kene. Ayo. Iso sareh ora? Saged sareh mboten kok Prabu? Walah. Kresna Werkudara karep ngayonake karo Wara Sembadra. Sampun to, sampun. Kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung perkaranipun menawi namung dipun damel padu, dipun damel memungsuhan. Parayoganipun sak mangke kula ingkang badhe nanting dumateng pun Wara Sembadra. Werkudara, Apa jeneng kakangku? Koko Prabu, Piye Kresna? kula sak mangke badhe nanting dumateng Wara Sembadra. Malah sak mangke kula pesthekaken rumiyin sinten ingkang betaken dumateng pun kadang kula Wara Sembadra ingkang mbutuhke mbok kula aturi sowan piyambak wonten Praja Negari Dwarawati. Teges yen to Werkudara sing mbutuhake Wara Sembadra kuwi Yayi Prabu Puntadewa. Yayi Prabu Puntadewa kedah prapta wonten Praja Negari Dwarawati. Semanten ugi Koko Prabu Baladewa menawi ingkang betahaken Wara Sembadra menika Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana kedah prapta wonten Praja Negari Dwarawati. Jaluk pamit. Jaluk pamit Kresna. Wah. Koko Prabu. Iku. Mundur Sang Rekyana Patih nanging prawadya bala pasor tambur myang suling pepandhen talutak mewah bandera kakandha warna-warna pindha jaladyan asri kawuryan Paman Pati Harya Sengguni lewonten dawuh nggih anak Prabu ngawi sangjaning para sata Kurawa nyadeng dawuh. Lah dalah. Koko Prabu Wandura ngawe ingkang rayi ing Banjar Jungut pun Dursasana nyadeng dawuh. Dursasana wonten dawuh ora sah cengengesan iso rajane kowe. Kowe nek ditimbali pamanmu apa ya cengengesan kaya ngene iki? Kowe ditimbali paman Pati Sengguni apa ya cenanangan kaya ngono kuwi? Apa kaya ngono kuwi tata kramaning Kadangnoto? Apa kaya ngono kuwi tata kramaning satriya? Kowe iki pangeran Pati kok delajikan. Nyuwun pangapunten sampun dados lagak-lagean miang ciri khasipun ingkang rayi Koko Prabu. Ciri khas empan papan arep godhok ciri khas kuwi. Inggih saken dawuh. Niki kula mengke tekan goro-goro. Diimbuhi 500 kalih bose. Sakarepmu Dursasana. Nyadeng dawuh anak Prabu Baladewa. Paman, wonten dawuh. Negari Dwarawati geger. Lho, geger sababipun
Bapak nglayani jujuran usuli nalikanipun kula nglamar kaliyan Yayi Warasembatra. Badhe kula dhawuhaken kaliyan Yayi Burisrawa. Kadang kula panengka Pandhawa inggih menika pun Werkudara prapta wonten Rajanegari Ndrawati. Kareng paduka anak Prabu Dursasana. Wonten dawuh Werkudara rangketen. Werkudara rangketen aja ngasi mengko mboyong lawan Warasembatra. Merga Warasembatra tak pesthek karep tak boyong. Ana ing negara Mandaraka tak dhawuhe karo kadangmu Burisrawa. Nuwun sewu lho Kakang Prabu. Mboten kateges kula batal dawuhipun Kakang Prabu menika mboten. Nanging nuwun sewu nek kula Kurawa kajeng ngrangket kalih panenggak Pandhawa niku kula kinten kok tangeh lamun kelakone cepak wurunge. Piye? Tangeh kelakone cepak wurunge. Lire piye? Werkudara niku bocah sekti kalintang jayaning perang. Lah nuwun sewu. Kurawa niku mboten enten siji mawon sing wani kalih Werkudara. Kowe ora wani ngono apa piye? Kowe jak adu-adu saka negara Ngestu tekan negara Ndrawati. Kowe takon ngabuhi karo aku, kowe ora wani karo Werkudara ngono apa piye? Mboten kateges mboten wani. Ning kula niku jagaimen ajeng perang kalih Werkudara. Wis ora sagekan perceka malah wingko mung di loloh nenggala lambimu malah mung mati. Oh ngestaken dawuh, Man. Paman, wonten dawuh. Babar pisan kula suwun Kurawa supados ngrangket kanpun Werkudara. Ngestaken dawuh. Dursasana mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal masilan mangkat. Swamya ngambrengang kadhekarananing kasuwase yaning marga amalagung tumiring sang kandrung lang-lang lalu angolati surya mangrang sang wayah umyong sora waryanto. Wah, Werkudara ora pangling methuke karo Dursasana. Wah. Dursasana kakangku yo. Kowe arep ngopo? Menang kalang ning ngarepane Werkudara. Didhawuhi dening Kakang Prabu Baladewa supaya nyekel karo kowe. Arep nyekel karo Werkudara. Oh. Ayo. Kowe balya. Balya ora usah ngayonake Dewi Warasembatra. Merga Dewi Warasembatra arep diboyong ning Mandara rabek karo Kakang Burisrawa. Wah. Kowe arep boyong Warasembatra ning Mandara kok.
kudu nglangkai kadang itu Ora Sembadra. Sapa? Aku. Ora Sembadra kae adikku Ipe. Ora Sembadra kae bojone Janaka. Bojone ki rak biyen. Janaka wis minggat. Janaka wis lunga saka Satyan Madukara. Janaka wis entek sewune, wis dipestheke yen to Janaka tani mati. Mula ora sandadak kowe kemlewat ucap kowe ngregem jimat kowe wani dilan kesiabang Merkudara. Wis ning ngarepane Dursasana kudu wani nanggung perkarane. Ora sah ku kan cangkem. Bangane milak idak sirahmu pisan nek kene mudar malah mung kewirangan. Ya. Ngejak atos wis aja. Ya, lena pangendhamu candhak siramu aku gateng kramasi epek-epek kowe Werkudara. Sampak. Wis genah dok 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 dong tak tak tak. Wah. Golek pembelaan. Pro kowe. Oh. Rene wele. Nepak bun-bunane wong tuwa barat. Hot. Wah. Simbale keri ngomah kaya simbale. Oh, ya, ayo sambat kowe. Oh. Mati ya candhak siramu. Hot. Hut, hut, wah, wah, hot, gaji kering. Wah. Wah. Ya wele. As. Ah. Ah. Oh, oh, oh. Ah. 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 Ah.
Woi. Maju. Pangeran Pati mung geden mendeme tok. Woi, Gusti. Ora ngerti wong blukekan kowe. Waduh. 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 Wah. Wah. Asem iki. Karo wong gerang kok tegel kowe lek. Mungsu Adipati Winarna wae. Oh. Hai. Hot. Wah, coba ya. Hot. Wah. Sambako. Wah. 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 Wah, bloody mawon. Wah. Awas kowe. Dewa ki nang kono ki ya ngopo to ya? Wah. Kok kliengan dasku. Apa? Wah. Bakmi mau sore bali kabeh. Wah, senengane kok nyiksa wong kowe Barat yo. Untung tok imbi 500. Nek ora kesonjo ya uripku. Yo. Kumat mengine. Yo. Werkudara. Kowe ke taman limpungku. Nglumpruk tanpa daya Barat.
Yo, tangi wele. Kenek dayaning pusakane Dursasana kaya arep bucel ning ampuh. Yo, tangi awak gedene semene ra iso apa-apa. Koko Prabu Baladewa. Kula aturi Mas pasaken menika kula aturi nyawang. Werkudara sampun sirna margalayu nglumruk tanpa daya arisake Kang Rai Koko Prabu. Wah! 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 Ya, wah! Wah! Hey! Yo! Wah! Hey! Wah! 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 Ikan! Wah! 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 Nyandar! Wah! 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 Aduh! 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 Wah! Waduh. Wah, Koko Prabu kedrawasan. Drawasan piye? Wah, ketiwasan. Waduh, ketiwasan Koko Prabu. Wah. Waduh. Wah, ketiwasan Koko Prabu. Dursasana kok bali kaya bae bocah cilik. Kowe takon mundur karo Werkudara. Takon mundur karo Werkudara kok ora cetha tandang gawemu ora ketok. Takon mundur karo Werkudara meneng bae. Mun kula undurke ning sajake ora iso atret nika mboten terpedho. Piye? Mboten terpedho kowe kadang nata kok cuangkemu celemongan kaya ngono kamu piye? Kowe pangeran mati kadang nata. Kadange Yayi Prabu Duryudana. Kowe iki Werkudarane Ngastina kok ora ana tandange. Nyuwun pangapunten. Wah, nyatanipun kula kawon. Wah, menungsa ora tatanan. Aku nggawa rombongan diapuran moral. Ora ngono, tandang gawene ora cetha banget. Werkudara kowe iso ngalahke Dursasana, tak lamun iso ngalahke Natamadura Prabu Baladewa. Waduh. Wah, pijet. Wah. Iblis lanat menungso ora tatanan. Natamadura Prabu Baladewa. Tinata tilamun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya. Menungso ora tatanan. Werkudara karepane karo Natamadura Prabu Baladewa. Karepane karo kadangmu tuwa dhewe. Karepane karo Natamadura Prabu Baladewa. Kowe cangkem kowe. Lho, aku ki wong tuwa temane iki. Aku ki wong tuwa, aku kadange Nata Sembadra. Kowe rak wis takon bali. Aku wis ngomong karo kowe kalah dhisik tekamu karo Natamadura. Wah. Eneng kene jroning paperangan kuwi ora ana kalah dhisik apa kalah keri. Anane mung mukti apa mati.
Urip apa ora urip? Wah, menungso ora tatanan Werkudara ora kena tak pringgake becik. Ora kena tak pringgake becik. Kowe mung takon bali supaya ora sangayonake Sembadra. Wah, tuwak cangkem. Wah! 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 Werkudara setan. Wah! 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 Waduh, waduh. Wah, iya arep mendo apa ora? Si arep nesu-nesu apa ora? Wah, Setan. Setan. Setan kowe Werkudara. wah, ora bali, ora ngalah karo Werkudara aja takon wak deplok dadak. Setan. Setan. Wah! Wah! Werkudara. Werkudara. Waduh. Wah, aduh. Mesake Koko Prabu. Ora ana mesake. Aduh. Aduh. Mesake Koko Prabu kanane kaya ngono kuwi lho. Ben. Wah, salahe wong tuwa ora iso ngomong. Alah. Kresna. Kresna tulungan aku Kresna. Kresna tulungan aku Kresna. Wah, Alah. Wah, Werkudara setan. Bayaku Werkudara, bayaku. Werkudara mbok ya aja kaya ngono. Kono kandhane ora kowe? Ayo kono kandhane ora? Mesake Koko Prabu rek kaya ngono to idak kaya ngono mesake Koko Prabu aku kowe kelangan kadang nata. ora sah tangisan. Tangisan dengkulmu mlocot. Ayo. Koko Prabu culna. Koko Prabu culna. Wah, Aduh. Culke ora? wis iki lho. Aduh. Ki ngok. Aduh. Wis culke barang Aduh. Kresna tulungan aku Werkudara culna Werkudara. Koko Prabu sampun Koko Prabu sampun. Aduh. Werkudara kok ya ngasih kaya ngono kanane. Aduh. Koko Prabu. Sampun wong Werkudara mriku sampun mboten ngidak panjenengan kok ora. Wis ora ngidak to? Mboten. Wah. Wis rampung to iki Kresna? Sampun. Lha kok isih krasa? Panjenengan mriku kanan kaya ngene kok ya isih seneng gojekan ora Koko Prabu piye Kresna? Kula aturi sae kula badhe matur enten kanca matur Kanjeng Koko Prabu. Pamaring sukma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen talanging kalbu kipas pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyup. Waduh. Wah, edan Werkudara iki. Apa? Wah, kowe semeneng bae. Kresna aja to pisah Kresna. Aja to pisah. Werkudara san karo kang to pisah karemu kepiye? Iki lho. Wah, jange yo. Kowe iso sareh apa ora? Kowe iso sareh apa ora? Mesake Koko Prabu. Dek ora mesake karo aku. Mesake Koko Prabu. Oh, kowe mesake. Wong kemandang nganggo sikil. Ora nggo utek. Utekmu kuwi. Piye? Sampun Koko Prabu sampun.
Sampun to mbok tulung to Koko Prabu please. Kresna kok omongane kaya ngono. Sampun to menawi perkawis menika menawi namung dipun damel memungsuhan mboten badhe rampung perkawisipun. Terus ben rampung aku kudu piye? Ben rampung aku kudu piye? Sampun to. Mriko kula sampun taren kalian pun Wara Sembadra. Yo. Kula taren kalian Wara Sembadra bilih piyambakipun menika jebul tinemunipun menawi dipun boyong wonten negari Ngastina piyambakipun boten srek manahipun menika boten gumathuk manahipun menika boten mathuk menawi dipun boyong wonten negari Ngamarta semanten ugi Wara Sembadra ugi boten badhe purun Koko Prabu. Waduh lah terus iki piye Kresna? Terus iki piye Kresna? Sampun to. Perkawis menika kula aturi matur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Witana. Babakan perkawis menika kula aturi to. Ing sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu nyuwun dawuhipun Yayi Prabu Duryudana prayoganipun kados pundi? Lanjut saiki aku kudu piye? Saiki aku kudu matur apa sareng Yayi Prabu Duryudana? Lah nggih matur niku wau to. Wara Sembadra mboten mathuk menawi dipun boyong wonten Praja Negari Ngastina, ugi mboten mathuk menawi dipun boyong wonten negari Ngamarta. Kira Ngapa? wong tuwa kandhane ra dong-dong. Terus tekapake. Tae-tae ndasmu kuwi. Piye? Sampun Koko Prabu, sampun to. Wah, malah. Oh ya wis pun Kakang njaluk pangapura Kresna. Banjur prayogane awi kula dherekaken. Ngadhep piyambak wonten ngarsanipun Kang Rayi pun Wara Sembadra nggih lara ireng. Oh ya wis yen wae tak dherake Kresna. Niwang Agung muga ngayomana marang praja negara ngrancang gribek sak isine. Ora mengko to dhisik. Kakang Patih Danumaya. Ayo ndadekake kaget pakanira Kakang Patih Danumaya. Dene sira Kakang Patih ingsun wiji ana ngarsaning manira Kakang Patih Danumaya. Nunamen pasang Kalimantabe tinebena ing ilodone dumawing tawang-tawang tinebena saking siku dendaning Bathara sinuwun parang paduka Gusti kula Sang Dewaji sinuwun Prabu Sasra Kandhawa amiji dumateng sawanipun ing ngabdi kepatihan pun Patih Danumaya kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka sinuwun. Iya Kakang Patih kadiparan sira kuwi ndak percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kamrajan negara ing rancang gribik marata diagiaturna kelawan panjenengan ingsun Kakang Patih menawi paduka dangu bab tata rakiting kamrajan sinuwun tartentu sadetan badhe nguji wandi para kawula samya sayek saeka kapyak karo luhing nusa bangsa tuwin negari ing rancang gribik mandhapipun dhumateng para abdi praja ingkang boten kendhat anggen tansah gladhen ulah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka sinuwun. Ingkang abdi kepatihan rembuk kasawurna putung sumangga kabandhemna Dewaji kawula nok niki. Iya Kakang Patih gawe bumbung aturmu teka jangkep kang dadi aturmu. Ora liwat prayoga nanggon mulunggu. Nono niki sampun mboten kirang prayogi, mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Patih tak tampa. Tiba sepadha-padha Kakang. Kakang Patih wonten timbalan.
mesti wae gawe kaget wondene panjenenganing sun nganake pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang mus kelakon. Mestinipun tandha pitaken salebeting manahipun ing ngabdi kepatihan sinuwun. Wondene paduka Kanjeng Dewajing wontenaken pasewakan beneh lan adat ingkang sampun. Awasta nggih ngawontenaken pasewakan paduka Kanjeng Dewaji mboten amiji dhumateng praptanipun sangya para kawula namung amiji dhumateng pisanipun ingkang ngabdi kepatihan. Pramila kula nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Sasra Kandhawa nggih Sinuhun Prabu Sasra Mardawa. Lan ana sak mangke maring dawuh sabda pangandika wonten karsanipun ingkang ngabdi kula badhe nganglungaken jangga anilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Dewaji. Kakang Patih wonten timbalan yektine nggonku nganakake pasewakan ingkang beda kelawan adat ya beda kelawan padatan iki. Aku mung arep ngrembug babakan kanan praja negara Ngarancang Gripik ingkang wusana telung candra rikalungguhan mengko iki negara kaya ketaman pagebluk katitik akeh saking para kawula ingkang padha nandhang rubeda sartane nandhang ruga. Esuk lara sore mati, sore lara esuk ngapralaya. Akeh lelakon sing ndak temoni pate. Kamangka panjenenganing sunantuk wisesaning dewa. Bisane waliya nirmala temah jati jati temah mulya negara Ngarancang Gripik. Yen to nalindra Ngarancang Gripik ya panjenenganing sun ya Prabu Sasra Kandhawa mengku sawijining wanita ingkang sulistya ing marni ingkang kakasih ya sesilih Dewi Wara Sembadra Patih. Mula kang sangka kuwi malah kepasang yaja katuju inginu dawing dewa aku kinden ngupadi ana ngendi dununge Dewi Wara Sembadra. Malah sak mengko ngepasi kanane Prabu Sasra Kandhawa ingkang wis mataun-taun madeg nalindra nanging durung mengku sawijining wanita minangka garwa prameswari ning praja negara Ngarancang Gripik. Mula kang saka kuwi Patih aja kadhati kajeron punapa aja wedi kangelan wektu dina iki panjenenganing sun bakal nganti kelawan jeneng sira Patih liwat alun-alun pepungkuran ngupadi ana ngendi dununge Dewi Wara Sembadra Patih. Sigra bala kang tumingal prangacampu sangyong dali lerat dadet wilating kota Tanjmanggung mangun sang niti minjang sang aji ladinya ngadali wuwus Rasta Surawilangka kaya buta singa mragil pasti jangga dendanya mangambak boyo. Damel kaget manahipun ingkang abdi kepatihan sinuwun. Wale-wale menapa gandeng derajat kula mriku namung patih, kula mriku namung nayaka dalem paduka Kanjeng sinuwun. Pramila babar pisan boten wonten raos awel saking salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan. Keparengi Kakang Patih kepiye? Monggo kula kanthi awi benjang punapa anggenipun badhe sumangga. Ingkang abdi mboten badhe wigih ringa-ringa ndherekaken paduka Gusti Kula Sang Nata. Ngopati wonten pundi durungipun Dewi Wara Sembadra sinuwun? Iya. Yen mangkono ndak keparengake sira ngarakit kreta kencana sartane nggelar barising para wadyabala segelar sepapan aja nganti ingkang jijir. Nggonku bakal tumuju nggoli ana ngendi durunge Dewi Wara Sembadra Patih. Malah ingkang abdi ngepatihan nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndak balang puja puji santi. Muga rahayu lakumu Patih Danumaya.
sanyatane Dinoto lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono magawe klarir wang-wang Alah jagat pangestu karo togok wonten dawuh bilung wonten dawuh iku saknyatane gonjang seret winarna ngawur to rumangsaku ngomong anu kok lah ya masuk kok ya masuk ta kok masuk sesuk kek nggo jejer loro terus heeh saknyatane aja do pating celebung karepe dhewe nggih Gusti Patih nyadong dawuh kok wonten dawuh bilung nun wektu dina iki didhawuhi dening Sinuwun Prabu Sasra Kandhawa wigatosipun wigatinipun tumuju ning tanah Jawa kok weh lajeng napa liburan teng Bali napa ora Bali kok Jawa Bali ki ya wis udu Jawa udu ta udu kae mau sing jare oseng-oseng kae mau tari gedrek tari kecak kae mau kowe iki wis aja kokean perkara tolong wis senengane kok ora aku lagi seneng-senenge nonton Gareng Tralala ya YouTube kuwi isine mung Gareng Tralala tok wektu dene iki adawan dening Sinuwun Prabu Sasra Kandhawa ana ing tanah Jawa goleki sing jenenge Dewi Wara Sembadra mergo anut wisesaning Jawata negara ing rancang griping Ketaman Pagebluk bisane walu nirmala temajati jati temah mulya kalamunta Sinuwun Prabu Sasra Kandhawa kelakon nggone mboyong sartane mengku garwa kelawan Dewi Wara Sembadra keparengipun mula tak dawuh karo kowe kok nggih wadyabala segelar sepapan sak cukupe saka negara ngarancang gribek supaya dikanthi tumuju oning tanah Jawa golek ana ngendi durunge Dewi Wara Sembadra kowe ngerti ana ngendi durunge Dewi Wara Sembadra kok lho ngerti ora ayo jelas ngerti ora kowe iki piye to Dewi Wara Sembadra ki rak putri Ndarawati to ha iya lho ning nuwun sewu nek mengke ajeng mengko kalih Dewi Wara Sembadra napa mboten naminipun kriwikan dadi krowokan grojokan kriwikan dados grojokan geguyon dados tangisan lho lire piye kok lire piye lho lan nuwun sewu Dewi Wara Sembadra niku rak sak menika sampun dipun mengku garwa kaliyan Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Setya Margana ya Raden Sungsang Bahudu ya Raden Kumbang Ali-ali ya Kalidi ya Kunti Wipatsa sampun dipun nengku kalian Pamadya Pandhawa Dewi Wara Sembadra niku pun bojone wong Dewi Wara Sembadra niku pun garwaning satriya Madu Kesma Madukara satriya Madukara pun Raden Arjuna niku lho nanging dawuh Sinuwun Prabu Sasra Kandhawa ki nen mboyong Dewi Wara Sembadra lah niku padha karone sampeyan wong legan golek momongan kutuk marani sundu ngiparate iwak kecemplung wuwu lho lire piye lah lire nuwun sewu Raden Janaka niku satriya peng-pengan niku satriya sekti kalintang jayaning perang wah jenengan nek prisa lelakon Ramayana lho kok tekan Ramayana to anu udu Ramayana apa kae apa Janaka karo Karna tanding heeh urung kelakon ya lung ya spoiler sithik kowe nyalahi pakem ngono kuwi ora Raden Janaka niku pinter yen to babakan olah kridaning jemparing Raden Janaka kuwi nggih Raden Janaka niku wah jemparing sitok dilepasake cul jemparing wet kebat kaya kilat kesit pindha tatit dalange ngoten niku yo
jemparinging Sang Raden Arjuna ngener dadaning mengsah tembus sangka landheping bedoring jemparing pramila datan karaos dadaning mengsah kenging jemparinging Sang Raden Arjuna jengkelang kuwanda gilang-gilang kek terus nek plak-plak donone noni ngoten niku. Wah, Raden Janaka niku kondange nek mungsuh cakil, ha ta, Gog? Heeh. Mungsuh buta Cakil niku mesti iringane nek mboten jangkrik ginggong nggih, walang kekek, nek mboten nggih sing dingge sepot bintang tamu wau sonten nika. Ning dindeke nek nika ora mboten iso mandeg nika. Niku Raden Janaka. Niku Raden Janaka. Lah nuwun sewu. Raden Janaka niku mungsuh buta alasan. Niku cacahe 5 niku tahu kok niku tahu. Teng YouTube enten rekamane tahun 2007. Sing ngasta Swargi Ki Mantep Sudarsana riyin. Cakil niku iso nganti 5. Cakil ngasih 5. Nggih. Mungsuhe ming siji. Sapa? Raden Janaka niku Iso menang. iso. Wong cakil 5 ngetokke keris kabeh. Mati kabeh kok. Entak kok. Lampu. Weh, iki ora ngerti wayang. Wong angel omongan karo wong ora ngerti wayang. Pun kok budal kok. Ning kula pun emut-emut, kula pun eling-eling. Kula pun ngelingke kalih sampeyan. Mengke enten muganing lakon kula mboten melu-melu. Kula ki mboten melu-melu. Lho kowe iki abdi takon ngetutke karo aku kok. Oh, ngono to. Iya. Wah, abdi kok mah ora melu-melu perkara. Nggih pun wis ditutke wae. Ning Dewi Wara Sembadra niku sakniki mapane teng negara Ndarawati. Merga kula entuk kabar Nek Raden Janaka niku murca saking kasatriyan Madukara. mula purik garwane Ndara Janaka terus purik terus wangsul teng negara Ndarawati. Apa ya? Nggih diomongi kok. Jare sapa ngono kuwi? Niki nggen grup RT info ngaten niku. Grup RT kok ngene ora kuwi. Yen ngono ayo dituju negara Ndarawati ana ngendi Gog? Lung, monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken ngirit wadyabala. Ngirit. Nggih, Kang, kula dhereke, Kang. Ninggal mangke Popo Penemban Paduka Popo Penemban Sida Lancang ingkang sampun wonten tigang candra kari kalenggan menika Paduka dereng waluya nirmala temah jati temah mulya kamangka sepisan kemawon ingkang putra dereng nate midhanget pangandikan Paduka Popo Penemban Sida Lancang. Bapa Penemban mbok kula aturi paring dawuh, paring sabda pangandika. Sejatosipun perkawis menapa ingkang keduga saged ndadosaken waluyaning araganipun Bapa Penemban Sida Lancang Penemban. Nuwun sewu Penemban.
Mboten kateges kula lancang niku mboten, ning mestine sampean menika sakit nandang ruga niku mboten presa nanging rak mesti nggih midhanget, mesti rak nggih mireng sing diaturke kalih Geng Putra kalih para abdi Panakawan. Ana lara gudhik kok nganti 3 sasi. Monggo pun padoske tamba mrika-mriki pun ngracik ramuan herbal. Dereng mantun. Pun kula pacaosi biomoringa nggih dereng kacek. Blembane mbok paring dawuh. Mbok menawa panjenengan menika pikantuk wisesaning dewa isane waluya merga salah sawijining perkawis ngoten nak gampang. Mengke para putra sing madoske. Penemban mbok kula aturi paring dawuh. Sing kedugasaken dadosaken waluyaning Sang Penemban Sida Lancang menika napa? Petruk kowe ming dhewe. Nggih, Pak. Karo sapa? Kalih Bagong. Lah gareng nendi? Nika nembe wangsul nika numpaki Nova nika. Ki me tekan gara-gara. Bagong, heeh. Penemban Madu Lanceng, Sida Lancang. Penemban Sida Lancang mbok kula aturi paring dawuh aja mendel mawon lho Penemban. Surem-surem diwangkara kengken lir manguksma kang layon denya ilang kang memanis manggap Sringarteng dalutan kuciwa wadane layoku kocam arahnya maradani kumal kocam arahnya maradani Mastu nama sidam paring bawana langgeng sunggata kula wonten paring dawuh larak ngaten ingkang putra lega Tobapa Penemban kowe aja sedih kowe aja kuwatir yektine nggone wong tuamu nandang roga ya lara gudhik iki wis ana tambane ngerti ya Sunggata ndak rasa aku ora bisa mari yen to ora ana suwijining putri ingkang usadane kelawan pun bapa inggih lajeng sinten putri menika bapa mangerti ya Sunggata lelaraku iki iso mari waton diborehi ya kuwi wujude layon sekar kagungane suwijining putri ingkang lair ana ing dina Anggara Kasih ana ing tanggal 1 Sura wondene putri kuwi mau nalikane lair kahanane sungsang teges kalung usus mangerti ya mung putri kuwi ingkang bisa ngusadani larane Begawan Sida Lancang Sunggata lajeng sinten putri menika bapa Penemban pidhangetna aturipun bapa putri ingkang kagungan wujuding boreh layon sekar ora liya kejaba mung putri Dwarawati ya kuwi Dewi Wara Sembadra ya Dewi Lara Ireng Sunggata sarateng pandam sumula
amadang jroning pacarean ngenani wadana lir katon kang remu-remu kalingan kang rangan sang dyah manahing kung sumungkam kuling sang kakung mangrempo babo babo yayi eman inggih lajeng gandeng ingkang putra sampun pikantuk dawuh paduka bapa penemban ingkang tetela babakan putri inggih pun Dewi Wara Sembadra ingkang keduga saged ngusadani padu lajeng kula kedah kados pundi penemban yen kaya wis krungu wis midhanget kang dadi dawuhe bapakmu Marata Dyake kowe ndak utus supayane prapta ning Praja Negara Dwaraka boyongen Dewi Wara Sembadra aturna supayane rawuh ana ing pertapan Banjar Melati kene Sunggata inggih ngestaken dawuh lajeng mangkatipun ingkang putra benjang punapa ora sah kesuwen mundhak saya nemen banget nggone bapakmu nandhang ruga budhal dina iki Sunggata nyun pamit madal masilan ngati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata nyat langening kalang ana gelar mandan moncara pasrahe wujuding gendhaga iki aturna ana ngersane Dewi Wara Sembadra ndak jaluk ya ngger Sunggata jroning nggonmu nggawa wujuding gendhaga iki aja ngasi ana wong sing wani buka isine gendhaga inggih ngestaken dawuh menika kedah kula aturaken wonten ngarsanipun Dewi Wara Sembadra babar pisan aturnya nyuwun pamit Bapa ngati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata
swamya ngamrengang kade karananing kaswasiyaning marga yaning marga hamal agung tumiring sang kandha Astratmaja wilah jagat pangesungka ndak sawang ana nom-noman ingkang manter tejane sumunar tejane nganti gawe sulap paningali putut sida lamung ndak rasa pancen kae ingkang digoleki dening adiku Pratalaretna Raden mandeka tepungke iki putut sida lamung Raden lampahing angin kunturanggraning arga kura-kurnitore kagiri-giri sadolama ngamba-amba utan terasawara nuwun sewu nderek tepang menapa menika Bambang Sunggata ana satriya ndak sawang kowe wis tepung kelawan aku iya pancen bener aku Bambang Sunggata waladal menawi ngaten mboten sisih panggen kula kalangan Malaya madosi sing ngandika Raden iya kowe kuwi sapa nupriksa kaliyan ingkang abdi kula menika Putut Sida Lamong iki ana wigati apa methuki nglawan Bambang Sunggata mungkin dados ning kawuningan anggen kula mider-mider madosi wonten pundi denengipun sing ngandika Raden Sunggata menika awit nuruti dhateng pamutah penangisipun kadang kula inggih rayi kula inggih menika pun Yayi Dewi Pratalaretna Dewi Pratalaretna utusan nglawan Putut Sida Lamong lakar kalosan mekaten Raden wigatine apa iki anggenipun rayi kula pun Pratalaretna ingkang sanget gandrung kelawan jengandika Raden Sunggata piyambakipun kepengin dhaup kalian jengandika Raden Sunggata menapa nuwun sewu menapa jengandika Raden Sunggata kersa menawi mengku garwa kalian rayi kula pun Pratalaretna Putut Sida Lamong wonten timbalan wong tresna mono gegarane kudu wis mangerteni kelawan calon garwane la monggo kula aturi mirsani awit sakmenika Yayi Pratalaretna kula kanthi manjing wonten kalpikanipun ingkang abdi pun Putut Sida Lamong marata diakidal kaya ngapa kadangmu Pratalaretna monggo Raden Jaya tama ngambar arum sanggo sumo yatal mawur madu pranta Putut Sida Lamong ana timbalan apa ya iki adimu Dewi Pratalaretna inggih menika rayi kula Kakang Putut Sida Lamong ora ngira babar pisan kowe iso methukke aku kelawan
Raden Sunggata ya Bambang Sunggata. Lah ya wis ngono kek dirembuk kepiye rembuke. Kek didadekke pira ngono. Pira Menika rayi kula Raden. Kakang Semar kula Ndara. Kepiye kira-kira kaya ngene iki? Barange men sae. Sae teges. Nggih apik. Niku angsare sae. Ditampi mawon. Pratalarna kula wonten timbalan. Apa pancen kowe lair batin nggonmu tresna kelawan Sunggata? Kabedha dada kula kapundhuta manah kula. Mboten wonten tiyang kakung sanes, mboten wonten satriya sak sanesipun sing ngandika Raden Sunggata. Lair batin inggih lair batos. Sebaya mukti sebaya mati Raden. gunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis risang mawa kandrung. Iya, tak tampa katresnanmu Pratalaretna. Matur sembah nuwun sanget. Kakang kasembadan Kakang. Lho lah ya, lega to. Iya. Nanging aku njaluk ya putra Sidalamung. Kados pundi Raden? Gandeng ana kewajiban ya pakaryan ingkang kudu ndak tindakake. Mergo aku nampa dawuh saka Kanjeng Bapa Penemban Sidalancak. Aku kudu mboyong kelawan Dewi Para Sembadra. Ndak jaluk garwaku Yayi Pratalaretna iki ndak titipke ana ngersamu. Oh ngaten. Iya. Nanging ndak jaluk aja kendhat nggonmu tansah ngetutke sak laku jantraku. Teges kowe tak kandha ning Mrajanegara Ndrawati. Ngono ya Putut Sidalamung. Ngestaken dawuh. Ngono ya Yayi Pratalaretna. Inggih ngestaken dawuh Raden. Marare manguswamya ngamrengangang kadikarenaning kaswase yaning marga amalagung tumiring sang Ganda Wastratmaja leng-leng lalu angolati surya mangrang sang maya ya jagat pangestu ngora wayah loro jagat menika Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu Kresna kasinggihan kalian Yayi Prabu Puntadewa Koko Prabu kasinggihan Koko Prabu
Oh Prabu, wonten dawuh Yayi. mundhi dawuh saking Koko Prabu Baladewa, nggih Koko Prabu Mandura. Kula kadhawan prapta wonten Praja Negari Ndrawati, menawi kula panjenengan betahaken kaliyan Dewi Wara Sembadra. Iye. Lah menika kadang kula pun lara ireng. Nggih. Samangke badhe kula boyong wonten Praja Negari Ngastina badhe kula dhawuhaken kaliyan pun Yayi Burisrawa. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mbok bilih keparenga ing sakmangke. Ingkang rayipun Darma Kusuma ingkang kepareng ambayong dhumateng pun Wara Sembadra. Awit mesakaken kawontenanipun para Pandhawa ingkang dipun tilar sangjaning para putra. Miwah peranganipun Pandhawa inggih kadang kula panengah. Sembadra, apa Kakang Prabu? Piye? Iki lho. Sing arep mboyong karo kowe, sing arep nglamar karo kowe, kira-kira kowe milih sing endi antep sing endi Sembadra? Kagat risang kaperango Harinangkala kinempet gambet Kakang Prabu piye Sembadra? Rasaku kok ora ana ingkang mathuk, rasaku ora ana ingkang gathuk. Yen to aku arep diboyong ning negara Ngastina, aku ora sarujuk. Aku ora sartane aku ora mathuk. Nanging yen to aku uga arep diboyong ning negara Indraprastha, aku ya ora gelem Kakang. Biak. Sumbar mawa lindho bumi kanjeng kumaludha kundur katuk lumembak banyu kanggo mamban pemop sang Jalanidi dosang Wisnu Bathara ana nom-noman satriya munggah ana ing kedaton. Sira kuwi sapa Raden? Ngunamit pasang kaliman tabit. Dina bena ngula dunida mawing nawang tuwang sinuwun. Menawi paduka sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi kula pun Bambang Sunggata. Bambang Sunggata inggih putra saking Pertapan Banjarmelati. Atmajanipun bapa Penemban Sidolancang, anake Begawan Sidolancang inggih mekaten. Ana wigati apa? Inggih kepareng kula ngaturaken sembah wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Ndrawati. Ya tak tampa pangestu Rampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun mugi dadosna kawuningan paraptanipun ingkang abdi pun Sunggata menika badhe ngaturaken wigatos dawuhipun Kanjeng Rama Sidolancang. Kula kinen sowan wonten Praja Negari Ndrawati ingkang wigatos gandeng Kanjeng Rama Sidolancang menika nandhang ruga, nandhang sakit gudik. Pramila menika estu menika pancen estu. Pramila menawi kala wau seba menika mboten sah dipun tilar nguyuh to. Wong menika dawuhipun Kanjeng Rama Sidolancang. Iya ora apa-apa, lara gudik ngono. Nggih. Dawuhipun Rama Penemban Sidolancang. Sesakitipun Kanjeng Rama menika saged waluya nirmala temajati menawi dipun borahi wujuding layon sekar dening pun Dewi Wara Sembadra. Kamangka kekagungan namung putri Ndrawati inggih pun Dewi lara ireng. Pramila sowan kula badhe ambayongi Dewi Wara Sembadra wonten Pertapan Banjarmelati saha kula badhe ngaturaken wujuding titipan saking Kanjeng Rama Sidolancang. Sembadra piye? Coba tak sawangi Kakang.
Ponang Gendhaka dening Sang Dewi Lara Ireng. Nalika semanten kaget sutaning penggalih nyumurupi sining Gendhaka. Nenggih busananing panengah Pandhawa ya Raden Arjuna ya busananing Sang Raden Janaka. Kaget sutaning manehipun Sang Dewi Lara Ireng. Nginten bilih ingkang garwa sampun sirna marga layu dadi nglumpuk tanpa daya Sang Lara Ireng wau. Oh suram-suram tiwangara kinggih ler manguswa kang ayun dinya ilang memanise wadayane layu kumal kocam ranyo maradane Sembadra napa aku nyumurupi sining Gendhaka jebul busanane Pangeran Arjuna kakang apa ya kelakon yen to Pangeran Arjuna ngusirna marga layu kakang iki piye sinuwun ketiwasan sinuwun sangkaing kutha sang Kurukula ya namo tusa sang Sri Kakang Udawa mlayu-mlayu ana apa ngaturaken ketiwasan wonten pangamukipun Nalindra saking negaring Rancang Gribik inggih menika pun Prabu Sasra Kandhawa ingkang badhe mboyong kaliyan pun Dewi Wana Sembadra kados pundi Yayi Prabu mati dening aku Kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kenjang alis risang mawa kandrung ora pangling Nalindra Ngastina Prabu Duryudana wah ngerti karo aku ngerti wae kowe Nalindra watak angkara budi candalayu endi Dewi Bratajaya bakal tak boyong tak wengku garwa nya Tampanana Dewa Narapati duwe nari swaraning tresna kang langkung
Yayi Prabu Jaka Pitana kawon. Kula kawon mboten kinten jebul Prabu Sasra Kandha menika digdaya. Kula aturi sepinggir Yayi. Sumbar mawa lindro bumi gonjing menungso ora tatanan kowe nalindro ngrancang griplik Prabu Sasra Kandhawa dasar kepara nyata ora panging nata Mandura Prabu Baladewa ya pancen kepara nyata aku nata Mandura Prabu Baladewa lha kok dadi Warembaya Dewa Wara Sembatra ki adikku damu dadiku Wanda